Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Qala al-mu'allif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi 'ulumihi wa a'adha 'alaina min barakatihi amin ya rabbal alamin. Mas'alatun Ida kila ing dalem nalikane den ucapake laka maring sira wa kaifa hale kaya apa tu'minu iman sapa sira billahi ing Allah. Bagaimana jika ada seseorang yang bertanya kepadamu bagaimana engkau bisa iman kepada Allah? Fal jawabu mongko utawi jawab antakula iku yen toh ngucap sapa sira ing pengucap innallaha ta'ala ahadun, innallaha sak temene Allah ahadun iku siji aimun faridun tegese ijen bisifati kelawan pira-pira sifat la musyarika kang ora ana sekuton lahu keduwe Allah wahidun sapa wong siji aimun faridun tegese ijen bidzati kelawan zat la syarika kang ora ana sekuton iku maujud lahu kedue Allah. Maka jika ada yang tanya bagaimana kalian semua bisa iman kepada Allah, maka jawabannya adalah bahwa Allah itu satu, tidak ada satupun yang bisa menuhani kecuali Allah. Artinya Allah tidak ada teman dalam ketuhanannya. Hayyun, Allah Ta'ala ahadun hayyun, hayyun tur gesang bihayatin kelawan gesang qadimatin kang dingin kang dhisik qaimatin kang jumeneng bidzati kelawan zat la biruhin ora jumeneng kelawan roh. Allah itu juga mempunyai sifat hayyun. Artinya Allah itu hidup, tetapi hidupnya Allah itu bukan seperti hidupnya kita semua. Kalau kita semua hidup pakai roh, Allah enggak. Alimun, alimun tor mudaneni bi ilmin kelawan sifat ilmu qadimin kang dhisik qaimin kang jumeneng bidzati kelawan zat muhitun hale ngliputi bil wajibi kelawan perkara wajib wal jaizi lan wenang wal mustahil lan perkara muhal. Allah mempunyai sifat alim, maha mengetahui segala apapun yang sudah ada maupun tidak ada. Sifat ilmunya Allah, sifat alimnya Allah itu sudah ada sejak dulu, yang mana sifatnya itu berhubungan dengan wajib, jaiz, mustahil. Qadirun tur kuwasa mampu bikudratin kelawan sifat kudrah qadimatin kang dhisik qaimatin kang jumeneng bidzati kelawan zat la bimu'alajatin ora kelawan nandani wala wasitatin lan ora kelawan perantara layul hiku kang ora ketemu ha ing kudrah ajzun apa sifat apes ammatut ta'alluqi
kang sumrambah gumantunge lil mungkinati maring pira-pira perkara kang mungkin. Bahwa sifat Allah itu qadirun, artinya kudrohnya Allah, kuasanya Allah itu juga sudah ada sejak dulu. Tidak ada yang menjadi perantara, juga tidak ada ini baru Allah mengeluarkan sifat kudroh, tidak. Muridun tur ngersake iradatin kelawan sifat iradah qadimatin kang dhisik qaimatin kang jumeneng bidate kelawan dat ammatit ta'alluqi kang sumrambah gumantunge lil mungkinati maring pira-pira perkara mungkin, sama seperti di atas. Sami'un tur midanget, maha mendengar. Ai mudrikun tegese zat kang nemu almasmuati ing pira-pira perkara kang den rungu bisam'in kelawan pengrungu qadimin kang dhisik bidati kelawan zat. Segala apapun Allah itu pasti maha mendengar. Maha mendengarnya Allah bukan seperti maha mendengarnya kita, tetapi sudah ada sejak dulu. Basiron tur mirsani, maha melihat. Ay mudrikun tegese nemu almu besiroti ing pira-pira perkara kang den tingali. Hala wujudiha ing dalam tingkah anane mubsirat dibasorin kelawan peningal qadimin kang dhisik qaimin kang jumeneng bidati kelawan dat. Itu juga Allah memiliki sifat basir, maha melihat. Mutakallimun tur mutakallim gunemi, bukan berarti Allah itu maha bisa berbicara seperti bicaranya kita, enggak. Lewat apa Allah itu berbicara? Bikalamin kelawan kalam qadimin kang dhisik bakin kang tetep qaimin kang jumeneng bidati kelawan dat laisa kang ora ana apa kalam biharfin iku tetep kelawan huruf. Caranya Allah itu mutakalim, caranya Allah itu berbicara itu tidak dengan huruf. Itu sudah ada sejak dulu. Dan mutakalimnya Allah, berbicaranya Allah itu qaimin bidat, adanya itu karena zatnya Allah. Memang sudah ada begitu. Tidak mengandung harf huruf. Wala sautin lan ora suara, juga tidak mengandung suara ABC, bukan berarti itu suaranya Allah, enggak. Fala yasbiku mongko ora disii hu ing kalam adamun apa sifat adam wala yulhiku lan ora ketemu hu ing kalam adamun apa sifat adam muta'alliqun kang gumantung biwajibi lawan wajib. Pakaulihi kaya dawuh ya Allah Ta'ala alaihi wa Allah annani anallahu la ilaha illa ana. Entah yang benar ini anna atau inna. Kalau dalam tulisan annani sak temene ingsun, ana iku ingsun, Allahu iku Allah. Annani utawi sak temene ingsun, ana iku utawi ingsun, Allahu iku Allah. La ilaha kang ora ana jinise pangeran
kang wajib den sembah iku maujud illa ana angin pestine ingsun fa'bud mongko nyembah sapa sira ni ing ingsun wabil mustahili tidak ada seorang pun yang patut disembah kecuali aku Allah maksudnya. Wabil mustahil lan kelawan perkara kang muhal ka qaulihi kaya dawuh Allah taala halayal muhallur Allah innallaha salisu salasa. Innallaha sak temene Allah salisu salasa iku zat kang ngaping teluni perkara kang telu iku zat kang ngaping teluni perkara kang telu wabil jaiz lan kelawan jaiz kakolihi ta'ala wallahu khalaqakum wa ma ta'malun Allahu utawi Allah khalaqa iku nyiptakake sinten Allah kum ing sira kabeh wa malan ing perkara ta'maluna kang padha nglakoni sapa sira kabeh wasahihu utawi kang sahih anna madlulal alfadi ing sak temene perkara kang den tuduhake pira-pira lafal ing sak temene perkara kang den tuduhake pira-pira lafal allati rupane alfat takrau kang padha ngucap sapa sira kabeh ha ing allati muta'alliqatul kalami iku pira-pira perkara kang hubungan kalam an-nafsiyyi kang bangsa zat al-qadimi kang dhisik kama kaya keterangan kala kang wis dawuh hu ing ma Ibnu Qasim sapa Ibnu Qasim yang benar adalah sesungguhnya sesuatu yang disampaikan lewat lafaz Al-Quran yang telah kalian semua membacanya itu berhubungan dengan kalam, tetapi kalamnya itu bukan kalam seperti kalamnya kita, bukan model bicaranya seperti kita, enggak, tapi kalamnya itu kalam yang bersifat zat. Zatnya siapa? Zatnya Allah. Wattafaqolan sepakat ala dalika ing atase mengkono-mengkono as-sahih jami'ul mutaakhirina sapa sakabehane ulama mutaakhirin wa in su'ilta lamun den takoni sira anil Qur'ani saking masalah Qur'an hal dua ana toh utawi Qur'an qadimun iku dhisik au hadisun utawa anyar. Ketika kalian ditanya tentang Quran, apakah Quran itu baru atau produk lama? Bayam bagi mongko saya jolka keduwe sira antas tafsiro apa yen toh amrih pertelo amrih mertelaake sapa sira as-saila ing kang takon fa in qala kalian harus memberi penjelasan, ada urutannya. Fa in qala mongko lamun takon sapa sa'il laka maring sira muradi utawi karepe ingsun al-qaimu iku jeneng bidatihi kelawan date Allah taala halimul Allah
ad-dallu kang nuduhake alaihi ngatasé qaim ma apa perkara bainana kang tetep ing dalam antarane kita fakul nek Gusti Allah itu jumeneng karo date sing nunjukno perkara di antara kita itu apa saja sing kok dijejak di antara sekitar kita fakul mongko ngucap sira wa Al-Quran qadimun iku dat kang dhisik biki damit dati kelawan disike dat di anahu kana sak temene Quran min jumlati sifatiha iku setengah saking jumlahe pira-pira sifate zat al-wasibati kang wajib laha keduwe zat yus Quran iku wae bukti bahwa Allah itu qadim adalah yang mampu dicerna di sekitar kita itu Al-Quran karena Quran itu mengandung sifat-sifatnya Allah. Ingkola lan lamun ngucap sapa sail laka maring sira muradi utawi kekarepan ingsun ma iku perkara bainat daftaini kang tetep ing dalem antarane lembaran loro minan nukusi saking pira-pira tulisan fakul mongko ngucap sira lahu maring sail dalika utawi mengkono-mengkono Quran hadisun iku anyar bihudusin nukusi kelawan piro-piro anyare lembaran. Kalau ada seseorang yang mengatakan bahwa Quran itu ditulis di lembaran, maka Quran itu merupakan produk baru secara tulisan, bukan substansinya. Kalau isinya Quran tetap sudah ada sejak dulu. Wa kadzalika niku kaya mengkono-mengkono hadis. Al-alfadhu utawi pira-pira lafaz wa ing qala lan lamun ngucap sapa sail muradi elaka maring sira muradi utawi kang den karepake ingsun min haitsul madluli iku saking arahe perkara kang den tuduhake pakul mongko ngucap sira lahu maring sail innama sak temene perkara dala kang nuduhake apa ma'ana dadi ing atase dadi Allah au sifatin utawa sifat min sifatihi kang saking pira-pira sifate Allah au hikayatin utawa cerita lagu kedue Allah taala halim hulur Allah wa utawi ma qadimun iku dhisik wa malan perkara dalil kang nuduhake apa ma'al hawaditsa ing pira-pira perkara anyar au sifat pira-pira sifate hawadits mislu dawatil makhluqati ai wa dzalika mislu dawatil makhluqati utawi dalik iku ngumpamani pira-pira zate perkara diciptakake au sifatiha utawa pira-pira sifate makhluqat kajahlina kaya bodhone kita wa alimna lan cerdase kita wa utawi mahadisun iku anyar. Kalau ada seseorang yang bertanya apa bentuk
kodimnya Allah, wujudnya Allah dari sesuatu yang ditunjukkan dalam Al-Quran. Di situ ada sifat, ada cerita dan lain-lain. Maka kalau tanyanya begitu, itu berarti produk baru karena ada yang namanya Al-Quran. Di situ huwa qadimun wa matalal hawadis au sifatiha mislu dawatul makhluqat. Ya hampir seperti kita. Kalau Gusti Allah itu menceritakan sesuatu yang sudah lampau maupun yang akan datang, seakan itu sesuatu yang baru. Nah, ya sama seperti sifatnya kita. Sifatnya seorang makhluk, yaitu yang namanya makhluk itu ya punya bodoh, ya punya cerdas. Lah kalau bodoh cerdas berarti itu sesuatu yang baru. Bodoh menjadi cerdas. Wa kadzalika iku kaya mengkono-mengkono madal anal hawadis. Hikayatun utawi pira-pira cerita. Al hawaditsu. Hikayatun al hawaditsa. Al hawaditsu kang anyar apa hikayah. Wasumiyat lan den arani tilkal ibaratu apa mengkono ibarat bi kalamillahi kelawan dawuhe Allah gunemane Allah. Fa innaha mangko sak temene tilkal ibarah dalatun iku nuduhake ala kalamillahi ngatasé dawuhe Allah taala. Fa inna ma'nahu mongko sak temene maknane kalamullah innama yan innama yanfahimu angin pestine bisa den pahami apa makna biha kelawan tilkal ibarah. Fa in ubira mongko lamun den gawe tetembungan anhu saking kalamullah bil arabiyyati kelawan bahasa Arabiyah, bahwa mongko utawi kalamullah Qur'anun iku Qur'an. Nek kalau kalian ingin tahu kalamullah, gunemannya Allah, berbicaranya Allah itu dengan bahasa Arab, maka Quran itulah yang namanya kalamullah. Wa in ubirana lamun den gawe tetembungan anhu saking kalamullah bil ibriyati kelawan lungkot ibriyah. Wa huwa utawi ibriyah lugatul Yahudi iku bahasane Yahudi. Bahwa mongko utawi ibriyah Tauratun iku kitab Taurat. Wa ubira lan den gawe tetembungan anhu sangking kalamullah bisuryaniyati kelawan bahasa Suryaniyah. Bahwa mongko utawi Suryaniyah Injilun iku kitab Injil, wa Zaburun lan kitab Zabur. Wa ikhtilaful ibarati utawi perbedaane pira-pira ibarat. La tastalzimu iku ora netepake apa ibarat ikhtilafal kalami ing perbedaane kalam. Kama annallaha kaya sak temene Allah yusamma iku den arani sinten Allah bi ibaratin kelawan pira-pira ibarat mukhtalifatin kang sulaya kang berbeda. Anna dzatahu sartane sak temene date Allah wahidatun iku siji. Ada yang mengatakan kalau kalamnya Allah, berbicaranya Allah itu dengan bahasa Arab, maka
Al-Quran, itulah kalamullah. Kalau dengan bahasa Ibriyah, maka kitabnya adalah Taurat, kitabnya orang Yahudi, bahasanya orang Yahudi. Kalau kalamnya itu dengan bahasa Suryaniyah, maka Injil dan Zabur itu merupakan kalamullah. Artinya di situ Allah itu berbicara tentang segala sesuatu yang berkaitan dengan zat wajib, muhal, jaiz. Nah, perbedaan ada Quran, ada Taurat, Injil, Zabur. Perbedaannya itu apakah mempengaruhi? Tidak. Karena apa? Karena meskipun namanya beda, ada Quran, Zabur, Taurat, Injil, tetapi hakikatnya Allah, zatnya Allah itu ya satu. Yang penting Tuhannya masih Allah. Bidatihi kelawan bakin tur tetep bidatihi kelawan date Allah al-ulya kang luhur. Aida imil wujudi tegese langgeng wujude layak balu kang ora nrimo sinten Allah alfanaa ing rusak, kholakin tegese ahli nitahake yang menjalankan sesuatu itu Allah. Kita bisa duduk, kita bisa puasa sampai hari ini, itu sesungguhnya yang menjalankan itu Allah. Ay kathiru idharil maujudati tegese akeh oleh mertelakake pira-pira perkara kang wujud. Bi qudratihi kelawan sifat kudrai Allah. Wa kathiru takdiri kulli wahidin lan akeh oleh nekdirake saben-saben perkara siji. Bimikdarin kelawan pesten, kelawan kuwasa muayyanin, kang jelas bi iradatihi kelawan sifat iradai Allah. Sesuatu itu telah dikodok kodarkan oleh Allah, dan itu sudah jelas caranya Allah itu dengan iradanya Allah. Gusti Allah menciptakan kita semua itu karena iradanya Allah. Razaqin tur akeh oleh paring rezeki. Ay khaliqul arzaki tegese zat kang dadekake pira-pira rezeki. Awil mur tazikoti utawa zat kang den murtazikoti utawa zat kang den paringi rezeki. Wa muwassiliha wa muwassiluha lan nekaake arzak ilaihim maring wong. Wa ismur rozaki utawi isim rozak utawi kata utawa nama ar-rozak layak taswi kura tertentu apa ismur rozak bil makuli lawan perkara kang den pangan bil wal masyrubi lan perkara kang den ombe. Yang namanya rezeki itu tidak sebatas yang dimakan dan yang diminum, tetapi apa saja. Bal kullu ma balik utawi saben-saben perkara intafa balik utawi rezeki iku saben-saben perkara intafa'a kang ngalap manfaat bihi kelawan ma'al hayawanu
apa hayawan min makulin saking perkara kang den pangan wa masrubin lan perkara kang den ombe wa malbusin lan pakaian kang den nggo wa berihalan liyane mengkono-mengkono min makulin wa ma'utifa alaihi. Tetapi rezeki itu adalah segala sesuatu yang bisa dimanfaatkan oleh hayawan, bisa berupa makanan, minuman, pakaian dan lain-lain. Tetapi apa yang paling agung rezeki itu, wa min a'dhamir rezeki lan iku tetep setengah sangking luweh agungi rezeki. At-taufiqu utawi pitulung li taati maring taat, maring pira-pira taat. War rizqu utawi rezeki ismani iku rong bagian. Dohirun rupane rezeki kang dohir, wa huwa utawi dohir al-aqwatu iku panganan pokok, wal at'imatu lan panganan, wadalika utawi mengkono-mengkono akwat lil abdani iku keduwe pira-pira badan, wa batinin lan batin. Rizki paling agung itu adalah kita masih diberi taat, masih diberi pertolongan berupa taat kepada Allah. Bukan berarti rezeki paling agung itu dapat uang sangat banyak yang tak bisa dihitung, bukan. Tetapi rezeki paling agung itu adalah rezeki berupa pertolongan atas taat kita kepada Allah. Kita masih diberi taat, kita masih diberi hidup, kita masih diberi waktu untuk berpuasa sampai hari ini. Itu adalah rezeki paling agung dibanding sebatas receh ataupun kertas mata uang. Tetapi banyak manusia yang tidak menghiraukan itu. Artinya mereka itu terlalu beranggapan bahwa rezeki itu ya uang. Wahya utawi batin juga ada. Setelah itu adalah rezeki dibagi menjadi dua, yaitu ada rezeki yang dohir. Dohir itu seperti apa? Makanan pokok, beras, rezeki. Makanan-makanan yang biasa, seperti makanan nanti yang akan kita saji saat buka puasa. Nah itu juga makanan yang berupa rezeki dohir. Rezeki yang dohir itu untuk badan kita dan batin kita. Tujuannya agar badan menjadi sehat, kuat, sehingga untuk beribadah itu menjadi lancar. Juga untuk batin kita. Batin kita agar apa? Wahya utawi batin al-ma'arifu iku pira-pira ma'rifat, al-mukasyafatu lan pira-pira kebukae ati. Wadalika wabatinun lan rezeki batin. Wabatinun lan rezeki batin. Wahya utawi batin al-ma'arifu iku pira-pira ma'rifat, wal mukasyafatu lan pira-pira kebukae ati. Wadalika utawi mengkono-mengkono ma'arif il qulubi iku keduwe pira-pira ati, wal asrori lan pira-pira batine ati. Bahwa rezeki yang tadi dohir, yang kedua adalah rezeki berupa batin. Artinya manusia itu ada yang dikasih rezeki batin berupa mukasyafah, terbukanya singkap ma'rifat, bisa membaca hal-hal yang tidak diketahui oleh umumnya manusia. Mukasyafah, penyingkapan, dan semua tadi itu untuk hati. Wa'lam lan ngerti ya sira annahu ing sak temene Allah yusilu iku nekaake sinten Allah ar-rizqa ing rezeki ila jami'i makhluqatihi maring sakabehane pira-pira makhluke Allah. Wa anna min asbabi sa'atir rizqi lan sak temene iku setengah saking pira-pira sebabe jembare rezeki. Gusti Allah itu zat yang memberi rezeki kepada makhluknya. Sekarang apa penyebab rezeki itu bisa menjadi luas?
kasratus sholati iku utawi kasratus sholati utawi akeh oleh salat ikaulihi krana dawuhe Allah wa'mur ahlaka bis sholati wastabir 'alaiha wa'mur lan perintah sira ahlaka ing keluarga sira bis sholati kelawan salat wastabir lan tenanan sapa sira 'alaiha ing atase salat lanas aluka ora takon sapa ingsun ka ing sira rizkon ing rezeki nahnu utawi ingsun Allah narzuku iku paring rezeki sapa ingsun ka ing sira wal akibatu litakwa wal akibatu utawi pungkasan kang bagus litakwa iku keduwe wong kang padha takwa washolatalan wong kang lakoni salat wassalam lan maca salam washolatalan wong kang padha maca selawat wassalam lan maca salam ala nabi ing atase nabi wal istighfar lan padha maca istighfar bahwa sebab sebab rezeki bisa luas itu salah satunya adalah karena banyaknya seseorang melakukan ibadah sholat seperti firman-Nya Allah wa'mur ahlaka bis sholat perintahlah keluargamu dengan sholat wastabir 'alaiha berpegang teguhlah bersungguh-sungguhlah dalam menjalani sholat lanas alukatiskon saya tidak bertanya kepadamu masalah rezeki karena nahnu narzuquk sayalah yang memberi rezeki kamu cukup sholat kalau kamu sholat maka aku akan memberi rezeki wal akibatul taqwa ini wal akibatul taqwa bahwa pahala-pahala yang terpuji itu adalah diperuntukkan orang-orang yang takwa wassalata wassalama juga kepada orang-orang yang sholawat yang membaca sholawat maka ini yang paling mudah membaca sholawat kepada baginda Nabi wal istighfar juga kepada orang-orang yang senantiasa beristighfar itu akan mempermudah luasnya rezeki Rabbun kang mengirani maknahu utawi maknane Rabbun makbudun iku dat kang den sembah wa min hulan iku setengah saking makbud qauluka utawi pengucap sira rabbana Allah Rabbuna utawi pangeran kita Allahu iku Allah wa malikun lan dat kang ratoni wa min hulan iku setengah saking malik qauluhu utawi dawuhe Allah Allahu mulkus samawati wal ardh kalau di redaksi lain itu lillahi mulkus samawati kalau di sini Allahu utawi Allah mulkus samawati iku zat kang ratoni pira-pira langit wal ardi lan bumi Allah itu zat yang merajai seluruh langit dan bumi apakah rajanya Allah itu seperti umumnya raja? Enggak. Intinya semua itu Allah lah yang menjalankan bila syarikin kelawan tanpa sekuton ay syabihin tegese serupa lahu ketuwe Allah ay fir rububiyyati tegese ing dalam sifat kepengirane Allah enggak memiliki teman apa? Teman yang mempengaruhi Allah dalam ketuhanannya dalam menjalankan sebagai Tuhan waladidun lan ora madani ailan nandira tegese ora madani ora ana padan iku maujud walanid dalan ora madani ai mumasilun tegese pira-pira padanan wal farqu utawi perbedaan baina syabihi ing dalam antarane syabih wan nadiri lan nadir wal mumasili lan
mumatsil. Tiga-tiganya itu artinya sama, tetapi berbeda. Bedanya apa? Ma annan nadhira. Annan nadhira iku sak temene nadhir ma iku perkara yusawi kang madani apa ma walau fi wajhin lan senajan ing dalam wajah. Kalau nadhir itu sesuatu yang ada kesamaannya meskipun hanya dari satu sisi saja. Misalnya si A sama si B itu sama dalam karakternya, itu namanya nadhir. Walau wasabih utawi sabih ma iku perkara yusawi kang madani apa ma aksaral wujuhi ing luweh akeh-akehe wajah. Kalau sabih atau tasbih itu sesuatu yang mempunyai kesamaan lebih banyak. Si A sama si B itu mempunyai kesamaan yang lebih banyak. Terus wal mumasilu utawi mumasil ma yusawi fi jami'il wujuhi ma iku perkara yusawi kang madani apa ma fi jami'il wujuhi ing dalem sekabehane pira-pira wajah. Kalau mumasil itu hampir semuanya itu sama. Si A sama si B itu sama-sama lanang, sama-sama laki-laki, sama-sama pinter, cerdas, tinggi dan lain-lain. Qala dawuh Al-Barawi, sinten Al-Barawi, wala yajuzulan ora wenang al-bahtsu apa bahas andatillahi saking date Allah, tidak boleh membahas masalah datnya Allah. Wala an sifatihi lan ora bahas saking lan ora wenang saking bahas pira-pira sifate Allah. Li anna tarkal idraki krana sak temene ninggal nemu dzate Allah. Idrakun iku idrak. Kita meninggalkan membahas Allah itu sudah menemukan Allah. Wal bahsu utawi bahas fi dzatillahi ing dalam dzate Allah isyraqun iku nyekutake. Tetapi kalau kita membahas dzatnya Allah, maka itu malah menjadi mensekutukan Allah. Tidak boleh. Wa kullu ma utawi saben-saben perkara khatara kang kentek apa ma bibalika ing dalam ati sira min sifatil hawadisi saking pira-pira sifate perkara anyar. Allahu mongko utawi Allah bi khilafi dalika iku tetep kelawan nulayani mengkono-mengkono ma sesuatu yang menjadi sesuatu yang ada di dalam benak hati kita, entah itu berupa sifat-sifatnya Allah ataupun yang lain. Yang ada di benak kita itu sejatinya bukan seperti aslinya. Allah tidak seperti apa yang ada di benak kita semua. Ya, terus bagaimana? Ya pokoknya jangan sampai membahas Allah, karena kita tidak membahas Allah itu sudah termasuk kita menemukan zatnya Allah. Kalau kita membahas sama saja kita mensekutukan Allah. Faidatun man taraka wallahu a'lam.